وسلم عليه ثم إلى علامة المجاهدين مجتهدين ومرجئين في الدين وثم إلى علماء الراشدين والقراء المخلصين وعامة الحديث المفسرين وسائر ساداتنا الصوفية والمحققين والأعلام والولياء والمسلمين والمسلمات المشاهدين وغيرهم في البر والبحر خصوصا أشياء القدر الآتش والمفردين والكرامة ثم إلى مجرى الحوادث والحوادث وجميع أولياء الله تعالى أجمعين وجميع أولياء تشعر بابا نسوما ورسولهم وقرهم وجميع العلماء والشهداء وصفيهم من خصوصا صاحب القرية البأسر كالمرسي وفروعهم ومناسبهم خصوصا سلطان أولياء شهادة وقدرة تصنيف الفضيلة والكرم ثم إلى مشايخنا وعلمنا ومعجبنا ومقرب أرواحنا خصوصا صاحب شهر لله لكم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى آبائنا وأمهاتنا ومن علينا ولمن أوصانا واستوصانا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا صاحب الواقفة المصلى بيت المستقيم جعلكم الله شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استغفروا ربكم إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
ingkang kula hormati segenap Bapak RT, Bapak RW, Bapak Asuh, anak-anak kita yang tercinta ingkang rawuh maupun ingkang saged midhangetaken saking griyanipun tiyang piyambak. Sungguh bersyukur kula dumateng Allah panjenengan kalian Rasul dinyatakan umat sing paling saleh. Para sahabat maklum para rawuh nyumerap dumateng kehidupan Rasulullah, sumerap dumateng wajah Rasulullah, sering berjabatan tangan dumateng Rasulullah, sering serabungan dumateng Rasulullah, majelis taklim ugi sering jamaah dumateng Rasulullah. Panjenengan boten nututi, boten nate salaman, boten nate ningali, boten nate majelis taklim, boten nate sholat berjamaah, mung panjenengan inggih punika tasih nglampaaken kewajiban-kewajiban merga nasihati Rasulullah. Mila saking menika terus Kanjeng Nabi, umatku akhir zaman termasuk umat sing paling sae, tebih saking ingsun, boten kehidupan kali ingsun mun saged nglampaaken perintah Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Terkait para rawuh, monggo kula kali panjenengan sisa umur ingkang sampun diparingaken kalian Gusti Allah menika dipun damel ibadah, baik ibadah maktuh maupun ibadah ghairu maktuh. Ibadah maktuh kewajiban arupi salat 5 wekdal. Yo kula kali panjenengan saged istiqomah senaosa tok lambat-lambat didik tapi sik saged jamaah. Amin Allahumma amin. Cintai Kanjeng Nabi dumateng kita 100%. Cintai Kanjeng Nabi ngeboti dumateng umat, dumateng kita sedaya estu amat sangat cinta Kanjeng Nabi dumateng kita sedaya. Coba kita metani seharian panjenengan pados panupa jiwa, pados makarya damel keluarga niku suatu kewajiban. Panjenengan saged berjamaah, saged majelis taklim, nyempataken melaksanakan perintah Gusti Allah niku termasuk panjenengan nglampaaken ugi nyeimbangaken antara perintah Gusti Allah kali inggih punika kehidupan batos maisha. Saumpami boten nyambut damel anak kita perlu inggih punika biaya sekolah madrasah, biaya pondok pesantren, biaya pendidikan. Mulaken sampai Gusti Allah matur ganjarane umat ingsun ala syakilatihi, gumantung gedene ganjaran hambaku, gumantung sapiro oleh ing ibadah marang ingsun. Tambah inggih punika kepayahan pados panupa jiwa, tambahi kepayahan oleh inggih punika melaksanakan perintah Gusti Allah, tambahaken pawalesanipun saking Gusti Allah. Namun kula kali panjenengan inggih punika boten ngarep-ngarep pawales. Tunduk wonten 3 inggih punika pesenipun Kanjeng Nabi. Pertama, noto ati, noto lati, noto bekti. Noto ati urusan sambung kula kali panjenengan dumateng Gusti Allah. Arupi inggih punika melaksanakan sedaya perintahipun Gusti Allah. Sampai Sayyidina Umar niku matur dumateng inggih punika Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi punapa ingsun niki termasuk tiyang sae mungguh Gusti Allah. Kanjeng Nabi matur, yen seliramu husnudzon oleh madah marang Gusti Allah, ora ngelaneno kewajiban duniawi lan ukhrawi, panjenengan mantep ditampi kalian Gusti Allah, terus krasa sadina sawengi
yen seliramu niku ngebakti marang Gusti Allah pasti sedaya amal ditampi kalian Gusti Allah. Lan iki termasuk undang-undang kula kali panjenengan. Mila saking menika kelawan lewat kitab Fathul Qorib menika para rawuh nata anjejegaken ngibadah marang Gusti Allah. Kula namung inggih punika ngawiti inggih punika kelawan toharoh. Toharoh niku inggih punika sesuci. Menawi hadas alit inggih punika saged diangkat kelawan wudu, menawi hadas besar saged diangkat kelawan guslah utawi mandi besar. Inggih punika babagan wudu nawaitul ghusla li rafil hadasil asghari fardhon lillahi ta'ala. Dados syarat melaksanakan ibadah kedah suci, sucinipun inggih punika lintang kalih menawi hajat alit inggih punika menawi wudu, menawi wudu gandengane wudu gantos wudu inggih punika tayammum, menawi inggih punika hadas besar melalui inggih punika mandi besar pun wonten inggih pun ganti nggih kelawan bertayammum. Sing sakmenika inggih punika nerangake fi nawaqidil wudu, nerangake inggih punika perkawis-perkawis ingkang saged badalaken wudu kita. Insyaallah sampun kula terangaken. Sakmenika inggih punika larangan menawi sampun batal wudu. Larangan-larangan menawi inggih punika kabatal wuduipun. Ingkang pertama nalikane wudu kita batal. Faslun utawi ikilah fasal nerangaken bab fasal. Faslun fi nawaqidil wudu'il musammatu aidon bi asbabil hadas. Walladhi yuqadu ayatul wudu' khamsatu asya ma kharaja minas sabilaini. Sesuatu ingkang sampun keluar dari jalan depan dan jalan belakang. Annaumu ala ghairi haidil mutamakin, orang jejegake ansali lenggah termasuk senden menawi kagungan wudu ngati-ngati inggih punika menawi sesendenan orang pas inggih punika delamaan bawah ngapunten termasuk inggih punika tempat duduk harus inggih punika natap ke alas boten mislih mulaaken pas owahe inggih punika lenggah paribasan sampun ketilem berarti merubah tempat, menawi sampun merubah tempat berarti wuduipun sampun batal. Ma kharaja minas sabilaini, keluar angin mantun ngoten inggih punika hadas besar, hadas kecil, termasuk enak-enak kawan wudu kaum Bani Hawa inggih punika kedatangan bulan dan lain sebagainya. Asalis zawalul aqli ay ghalabatu alaihi yashkuru amrod inggih punika ingkang kaping 3 mergo hilang kesadaran karena inggih punika hilangnya akal utawi inggih punika semaput atau inggih punika dikatakan kenormalan sampun boten-boten. Arabi ulama surajil mar'atil ajnabi ingkang nomor sekawan inggih punika tersentuh kulit laki-laki perempuan ingkang bukan mahram, contoh suami istri kagungan wudu menyentuh maka wudunya batal. Alam surajul mar'atul ajnabi ingkang sanes mahram ghairun muharrami walau maitah wal muradu birajil mar'ah dzakar wa unsa balagha itu syahwatu arfan wal muradu bil mahrum min harafi nikahi khari ajalin nasaban aw radha aw mutahhar wa qawli min ghairi ha'il ingkang menawi tersentuh tidak membatalkan, menyentuh tidak membatal menawi damel delama, damel lemek, damel aling-aling
Misalnya suami istri, si bapak tolong mundutaken obeng, lah obengnya dibungkus kali kain utawi kertas sing tidak langsung menyentuh kulit. Menawi suami istri nikah sah, tapi kan asalnya bukan muhrim, asalnya bukan karena nasab, mergose sebab nikah, maka suami istri niki nyentuh pas wudu'e batal, bapak batal, ibu batal. Siapa yang menyentuh lebih dulu utawa siapa yang disentuh terakhir, kedua-duanya wudu'ipun batal. Al-khamis wa huwa akhrajun nawaqid. Nah niki al-khamis wa huwa akhrajun nawaqid masufal adami, termasuk tangan sendiri inggih punika menyentuh, inggih punika hal-hal yang dilarang, termasuk yang diarani jenis kelaminan, menyentuh milik orang lain apalagi milik sendiri. Masu furujil adamiyya bi batinil kaffi niki. Nah, sing ditutup niki sing arani membatalkan wudu. Ngapunten menang-menang kok nun sewu pas garuk-garuk, nun sewu kok kebablasan nggih. Kok kebablasan niki pas sapi lek teng pondok niku diperjelas. Aja lek garuk niku menurut saya aja lek garuk niki nun sewu para sering melewati jalan tol Pak nggih. Nanging menawi pas tepak kuku, pas tepak niku zahir sing sanes di luar ngoten Bunda. Ngoten nggih. Nah, menawi tersentuh niki, nah sing niki boten napa-napa. Sing dimaksud bertepuk kedua tangan, lebeting bertepuk kedua tangan. Nah, niki baru membatalkan. Lek ancen ragu-ragu nun sewu ancene boten ditahan, karo nggih kersanipun aman damel leme. Damel leme niku. Lah kok diperjelas. Nah niki para rawuh panci fikih niku getah jelas, bener Gustur nggih. Di Al-Qur'an niku wonten kebukan Al-Qur'an. Di dalam Al-Qur'an ku ana keterangan purno. Nggih fikih niku. Maksudnya ngoten. Bukan Qur'annya pun. Di dalam Al-Qur'an ada isi-isi tentang purno, untuk tentang haid kan purno, kewanitaan, termasuk hal-hal yang terkait dengan organ-organ tubuh manusia pun. Menawi sampun kebatal wudu para rawuh, termasuk wonten larangan yang pertama pun sampai salat. Mulaken syarat badhe salat getah suci sing dihadapi Gusti Allah Maha Suci. Wudu, mandi besar, bertayamum. Wal khamis wa akharun nawaqid. Famassa furujul adabi badnil kaffi min nafsihi, termasuk ngapunten bahasai alat sendiri maupun alatnya orang lain adami, termasuk nimang bayi. Ngati-ngati menawi kawan wudu pas nimang bayi masuk ke tempat yang dilarang. Paham Bunda nggih? Nimang bayi adami. Oh gak balik, gak nerangno balik. Sing penting anak Adam menyentuh alat anak Adam depan maupun belakang, dirinya maupun milik orang lain. Milik orang lain gak mungkin, gak mungkin. Tapi kadang-kadang milik sendiri. Termasuk pasang selerek niku, ngati-ngati lek selerek, lek kebanteran kuwatir nopo niku. Pun niki fikih. Al-khamisu menawi yang niku di luar ngoten. Nah niki ngapunten niki boten napa-napa. Menawi yang menyentuh niki ngapunten yang disentuh, yang disentuh dengan luarnya dohir, luarnya ketepuk dua tangan boten napa-napa. Termasuk inggih punika kuku niki boten. Lek niki masih kalau pinggir niki para rawuh masih khawatir. Kenapa dikhawatirkan? Lebih baik nun sewu menghindar. Karena pinggir niku lek maka masuk ke dalam. Karena kalau ke dalam dohir maka tempatnya ebe-ebe niki termasuk yang membatalkan wudu. Adamiyina. Al-kafi min nafsi wa ghairi dzakaron wa unsa sogiron au kabiron, cilik, balik, setengah balik, sampun sepuh, tidak ada batasan umur,
dimana kalau menyentuh dengan alat-alat yang menunjukkan jenis kelamin tersebut maka membatalkan wudunya. Sogiron kecil, au kobiron sudah tua, hayyan au mayitan hidup maupun yang telah meninggal. Ingat-ingati. Sogiron au kabiron hayyan au mayitan walafdal adami syaqatu fi ba'di nasil almatan. Wa kada qauli wa masul khalqa dubur termasuk inggih punika memasuki kepada celah-celah dubur. Ail adami yang qad alal qauli al jadid wa al qadim la yang qudu min al muslaha wal muradu bi artinya mutalaqqa mufaid wa bi batinil kafi arwaha ma'a butunil asabi kelawan dalam jari-jari tersebut. Kalau di luarnya maka tidak membatalkan. Wa kharaja bi batil kafi dhahiruha wa harfu wa ru'usul asabi wa ma bainahuma fala naqadu bidzalik ay ba'di tahamil yasir. Kados tangan kita yang dianggap menyentuh dengan alat-alat yang dianggap batal, maka di dalam jari-jari ketika bertepuk niki membatalkan, menyentuh kali niki, menyentuh. Nah, lah niki para rawuh karena ikut serta di dalamnya ketika ditutup tidak kelihatan, maka disitulah yang membatalkan. Mulakan diarani epe-epe, menyentuh epe-epe atau telapak kedua tangan niki para rawuh. Kesentuhan niki masalah menyentuh kepada alat, tapi menyentuh tidak alat laki-laki perempuan tetap batal kembali pada rumus keempat, tersentuhnya laki-laki perempuan yang bukan muhrim, suami istri, kemudian orang lain. Kalau saudara kandung, saudara rodok tidak membatalkan. Anak kepada ayah, ayah kepada ibu. Sing terakhir niku inggih punika yang dianggap batal misanan. Nah, makanya misanan dianggap batal, bolehkah kawin? Nih, mulakan terakhir ngoten. Yang boleh, yang membatalkan urusan keluarga yang batal inggih punika misanan niku mulai batal. Mergo misanan niku batal, maka boleh hukumnya dikawin. Tenimbang ado-ado sertifikat gak mecah sertifikat penak mbah setunggal ngoten lho Mas. Ya usah sertifikat wonten Pak Kasun niki. Para rawuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Faslun utawi ikilah fasal nerangaken inggih punika babakan masalah fikih kehati-hatian kula kali panjenengan di dalam melaksanakan ubudiyah. Cuma wonten pun sampai terjadi saking ngati-ngatine boten ngelampaaken. Aku gak kate salat, apa kuwatir batal muar. Aku gak kate salat, kuwatir gak mantep. Mantep gak mantep urusane Gusti Allah. Niki pun sampai merasa ketakutan sehingga tidak melaksanakan perintahnya Allah. Mulaaken wonten dawuh la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah niku toleransi. Anjane paribasan maliki pertama belajar ora jangkep ngelakoni sholat 5 waktal. Nuwun sewu aku mampuni duhur Gusti. Ya ora apa-apa wong mampu duhur, cuma berusaha supaya mampu sholat asar. Mantun ngoten berusaha sholat maghrib. Mantun sholat maghrib kok menggas-menggos, ojo diterusno wong cerenge gak iso. Nggih, mungkin lenggah, lungguh dan berbaring. La yukallifullahu nafsan, Gusti Allah orang mokso nang jiwa hambanya sesuai dengan kemampuan. Mulaken kula sering aturaken, sing penting ya apa carane wis iso mlebu musala. Paribasan kok menawi mlebu musala moro ngantuk ketilem ndek musala, pas Israil teko, oh saksine mati di mana? Di dalam musala. Saya napa saya?
Sae. Alhamdulillah. Menawa ngoten tilem dhuwur tilem pas poso, mantur ngoten tilem dek ngisore beduk utawa cidor. Candelane kali titik. Pas nabu cidor ketibanan innalillah. Sing penting masjid mati di mana? Mati di masjid ketibanan cidor. Tenimbang ketibanan salon pas Jackson. Para rawuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nikilah pentingnya tiyang sing ilek matur boten musala kuwatir dianggap abot langgar. Nggih napa nggih? Langgar. Enak mlebu langgar dipancing kali selamatan. Lek perlu mriki malam Jumat wonten selamatan PT Engkung. Niki insyaallah langsung ngumumaken Bapak Kasur insyaallah dugi sedaya. Kula langsung mencolok para rawuh. Lah niki paribasan kula kali panjenengan nuwun sewu. Sehari tanggung jawab untuk anak istri di kantor perusahaan dan pabrik. Sering kula matur Kanjeng Nabi kepethuk bukan kepethuk wong alim, tutuk kepethuk kiai, tutuk kepethuk wali, kepethuk tiyang kuli. Sing tangane kasar diambung ambek Kanjeng Nabi. Ya Allah, sampai sahabat Kanjeng Nabi sampean boten keliru wong tangane sampean dikeroyok tiyang badhe diambung kok sampean ngambung nang tangane wong kuli watu. Kanjeng Nabi matur, ya Allah, wong iki saking tanggung jawab nang keluarga, rino wengi sampai nyambut damel, khawatir anak bojone kekurangan, kewajiban inggih punika golek pangupa jiwa, mung ora lali kewajiban marang Gusti Allah. Langsung tangane diambung para rawuh. Nuwun sewu sing ngambung termasuk tiyang mulya, sing diambung ketrembesan mulya, sing larang minyake napa bungkuse? Minyak. Mergo minyak niku mergo botol mancik di minyak are botol munggah masjid. Apa mergo botol melok minyak akhire tadi minyak wangi gak muni minyak botol. Nggih napa nggih? Lah ngulaken Kanjeng Nabi matur, umatku iku hebat, imane kuat. Wong gak kepethuk aku kok remen umroh, gak kepethuk aku remen sedekah, gak kepethuk aku rukun sak keluarga, gak kepethuk aku kok silaturahim, gak kepethuk aku sering yasin tahlil. Dan iya lek kepethuk aku lak tambah sae. Mulaken diparingi inggih punika syariat sapa sing ziarah marang ingsun lewat umroh lan haji sesuk tak enteni di akhirat wong iku oleh syafaat. Amin Allahumma amin. Mulaken ora abot kula kali panjenengan titik-titik kelakon-kelakon sing alon-alon sing penting kelakon. Iku namine istiqomah. Para rawuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kelawan inggih punika nglajengaken daripada faslun iki para rawuh bahwa wudu merupakan kunci utama untuk melaksanakan sholat, wudu merupakan sukses pertama untuk sholat, dan wudu merupakan pembuka angsalipun melaksanakan sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan inggih punika nikilah keterangan kula kali panjenengan menawi sampun semerap mekaten mugiya kula kali panjenengan titik-titik ambelajari fikih niki damel jangkepi ibadah. Paribasan mekaten aku kan wis salat napa to wis pas ambek syarat rukunipun salat. Bagi anak pelajar pemula sing penting sholat, ben ora diarani melanggar nang guru. Menawi perintah saking Gusti Allah sampun akil balik, belajar sholat sambil nuntut ilmu tentang inggih punika hal-hal yang berkaitan kali sholat niku wau. Wa min mustarikil maut illa fi syakhir. Salajengipun inggih punika wa salah satu
Nah tasubihun nisa wa khiyal haid wau batalipun secara umum laki dan perempuan, khusus kagem perempuan wonten 3. Wahyal haid nalikane haid enak-enak kawan wudu badhe salat, pas salat kok inggih punika ingkang tanggal niku dugi sakala niku harus mbatalaken salat, sebab kuncine batal salate melok batal ora kewajiban. Menawi sampun haid inggih punika sampun batal wuduipun. Ai alladamul khadim min imrati balaghatis asinin. Wan nifas niku bergandengan kalih waladat melahirkan. Wonten sing lahir niku boten nifas tapi jarang. Napa nifas? Darah ingkang medal sak sampunipun melahirkan. Niki pasti ngiringi. Wan nifasu lil ghusli qata'an wal mujarratu 'anil balali mujibatul ghusli fil ashahi. Nifas itu darah yang mengiringi sak sampunipun inggih punika bersalin. Lek bersalin bangsa kula salinan ora, tapi lek bersalin mriki menika melahirkan. Lek bersalin niku salinan. Salinan kelambi bersalin niku daerah kula, tapi lek melahirkan beranak garis miring melahirkan. Oh boleh kok bersalin niku ngoten. Melahirkan, setelah melahirkan inggih punika maka status inggih punika wuduipun batal. Setelah melahirkan ada nifas, entenono selama nifas berakhir, enteni setelah haid berakhir. Wa nifasu lil ghusli qata'an wa mujarrad wa 'anil balali mujibatul ghusli fil ashahi. Maka diwajibkan saat sampun rampung, diwajibkan untuk inggih punika mandi besar menyucikan haid, nifas dan wiladah tersebut. Faslun nawaitul ghusla ada hadhil mabni hadhil nawaitul ghusla adaan hadhil ghusli lillahi ta'ala. Menawi sampun pukul rata embuh niku haid, embuh nifas, embuh melahirkan, nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari fardhon lillahi ta'ala. Furudul ghusla salah satu asya sampun. Wa isolul ma niki bab inggih punika masalah wudu niki panjenengan lampaaken terus, insyaallah boten wonten kesalahan sambil belajar dan sambil belajar. Nalikane Kanjeng Nabi inggih punika ketinggal sahabat, inggih punika ora jangkep nalikane berwudu, maka Rasul niku boten langsung protes ningali riyin. Sak sampunipun rampung sahabat, ana enggen sing durung diusap, ana rukun sing durung silira mulakoni. Lajeng Kanjeng Nabi maringi contoh. Mulaken lek matur niku gampang, sing angel niku maringi contoh. Nggih maringi contoh, nggih matur. Tiyang sepah nggih mekaten, pun sering inggih punika dawuh, tapi sering-seringlah maringi contoh. Nah, lek Jumat iki weci terno nang masjid pas Jumatan. Dawuh sampun wecine diparingaken langsung banter ngaturaken. Nah, lek malam Jumat aja lali apa maning legi ziarah kuburan nang mbah buyutmu kali abah. Iya bareng dawuh sekalipun praktek insyaallah. Nalikane tiyang sepah udur, anak niku mesti tanglet, Pak, saniki malam Jumat legi orang nang kuburan ta. Kenapa anak bertanya? Mergo anak sering diparingi tulodo. Kalau sudah terbiasa, maka jare wong sudah bisa. Karena terbiasa, maka bisa. Mulaaken Nahdlatul Ulama, Jamiah kita kagem inggih punika baktine wong tuwa marang anak marang wong tuwa. Nuwun sewu, setelah tahlilan wonten 40 hari, wonten nepani, wonten kholi, bentuk inggih punika nganteraken anak
supados tetap birrul walidain sekalipun setelah meninggal dunia. Sampeyan titenono arek nusewu putra sing sering nyelameti eling marang tiyang sepah, insyaallah uripe barokah. Amin Allahumma Amin. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam wonten majelis wonten tiyang pemuda tanglet Rasul napa to wonten amalan kagem kula tagem tiyang sepah sampun tilar donya. Ono nak pripun Kanjeng Nabi? Ad-du'a'u was-shadaqah. Dungakno lan sedekahno ngatas nama keluarga, atas nama almarhum. Dungakno lek teng mriki lak nyelameti. Napa boten saged donga tiyambak ngundang bala tangga teng mriko ngalap donga niku namine selametan. Mulaken nalikane Gusti Kanjeng Nabi inggih punika ditangletaken mekaten tiyang jaler niku inggih punika langsung wangsul langsung pados kuburane tiyang sepahe. Sekalipun inggih punika birrul walidain orang tua tidak ada, tetap birrul walidain niku boten wonten batese sebagaimana kasih sayang orang tua dumateng anak boten wonten batese. Sampai dahar bakso niku lho nun sewu ora didahar sedaya eling nang anak niku lek ibu irangan lek bapak. Insyaallah kelas nggih nggih. Nah, kula niki lek kadang-kadang nggih kula tiyang mboten pundi Mas dipel akhire mesen para tahu sok dipel gak mesen. Nah, para rawuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, gantosipun wudu niku bertayamum. Misalkan inggih punika berhalangan dengan sakit menyentuh air tidak bisa, maka digentos kali tayamum. Para rawuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala cuman mengulangi sepindah malih muga-muga kula kali panjenengan sak repote napa, sak keselian napa muga-muga boten supe melaksanakan salat 5 waktu. Ibarat jaga dalam keluarga menawi jaga mapan insyaallah umai melok mapan. Menawi jaga niku inggih punika kuat maka keluarga ikut kuat. Saking pentingnya sholat Kanjeng Nabi dipanggil kalian Gusti Allah nampi amanah sholat lewat Isra Mi'raj. Mulaken yo seneng sholawatan mung ojo lali sholat. Napa kok dianjurkan sholawatan supados mangke eling marang sholat. Sholawat menggemukaken manah, istilahnya menggemburaken manah, kersanipun eling sejarah bagaimana Rasulullah nampi amanat sholat itu akhirnya para rawuh lambat laun malih ngelaksanakaken sholat. Dalam bimbingan sholat, dalam pelaksanaan sholat tetap mengacu wonten fikih masalah bimbingan sholat. Muga-muga sholat kula kali panjenengan wiwit akal balik ngantos sak mangke mugia ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan, aku pas meneng-meneng ana sahabat matur, Kanjeng Nabi ayul a'mali afdol. Iku amalan punapa utawi afdol kang afdol munggo Gusti Allah Kanjeng Nabi ana 3 amalan sing paling apik munggo Gusti Allah. Pertama as-sholatu ala waqtiha, nglampakaken salat sesuai kali yang waktu, ora disiki apa maneh ngakhir-ngakhirake sampai waktu salat boten. Alhamdulillah untung kula kali panjenengan cuaca di Indonesia niki kondusif sae. Mulaken kata Allah duduk salahku nuruno banyu wis tak taker kelawan ukuran dan takaran. Napa kok banjir? Nah, soale ora anggunakake banyu niku kelawan sing pas. Loro wis ora ngurmatna
alam. Mulaken teng tafsir sing jenenge takwa niku ngindari perkawis sing nglarakane inggih punika sesami manungsa termasuk hewan termasuk alam. Yen wis pohon ditebang membuang sampah sembarangan duduk salahe banjir, mung banjir niku akibat mawon. Nggih napa nggih? Mulaken jaga kesehatan, buang sampah pada tempatnya. Napa kok jebol? Sampun tidak mampu debit air membendung, pohon banyak ditebang, roboh kenyut banyu, pas teng tanggul ngedangi banyu dibanter, ahli bendungane jebol. Lewat jebol matur tolong. Mulaken Gusti Allah niku sampun semerap, maringi keseimbangan. Tahun ini tak kei debit air sekian. Untuk tandur sekian, mulakan tidak panas terus, mesti wonten hujan. Tidak akan hujan terus, pasti wonten ketiga. Niku Gusti Allah sampun toleransi mari keseimbangan. Mulakan teng sapu jagat donga Gusti, muga-muga kula niki seimbang, selamat dunya, selamat akhirat, enak dunya, enak teng akhirat. Niki keseimbangan. Mulakan jari Kanjeng Nabi maringi undang-undang kalih. Ikmal lid dunya kaka'annaka ta'ishu abadan maliki. Wong kudu nyambut gawe sing cakang. Sing nyambut gawe sing cakang, nyambut gawe sing cakang koyok-koyok awakmu sing urip suwi. Nyambut gawe paribasan jajah desa Milangkori. Aku gak cocok di Malang, di Kalimeri, pindah nang California. Aku gak cocok di Pakis, pindah nang Pakistan. Jajah desa Milangkori. Nomor kali wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Lan awakmu ngibadah maliki seakan-akan sesuk kate mati. Nun sewu lek ibadah koyok-koyok terakhir niku nun sewu khusyuk napa khusyuk? Khusyuk. Kula nanti belajar pas kate takbir Arema main. Nah, niku langsung lirik nang TV nggih. Untung waktu ini tasik kadang niki godaane kathah. Muga-muga selamat dunia akhirat. Wah hidup ya perlu hiburan nek titik-titik. Nggih napa nggih? Wonten derek kula niku seneng ningali sepak bola niku lek tiba. Sing ditingal niku lek pertandingan luar niku. Pokok lek tiba niku seneng. Lek gak tiba gak seneng. Nah, terkait kali sholat menjadi tolak ukur paribasan, semakin banyak enggen mushola masjid akan ada tondo, insyaallah desa niku barokah. Amin Allahumma. Di mana semakin banyak tempat ibadah, semakin banyak mushola, semakin banyak masjid, maka bisa dipastikan insyaallah ahli ibadah, yen wis ahli ibadah mergo desa niku dadi barokah. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga sehat sedaya nggih. Muga-muga sehat sedaya. Indonesia muga-muga selamat. Pundi kerja kita bertindak selamat. Ngati-ngati puncak tahun baru, ngati-ngati panjenengan sing kata zikir, sing kata salat, sing kata sholawat tetap menjaga kesehatan. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kula kagungan rencana Pak Kasun pas malam tahun baru kula tak kate tumbas jagung kula nggih. Ngopo-ngopo mriko mangke kula rencana beli PT cuma PT saking Pak Kasun. Insyaallah damel belekan. Amin Allahumma. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Assalamualaikum.